Ula ngaku wali ana sing gelem mletene. Lho, wong sing ora wali do ngaku nggih. Sing ora tau mondok, nek perkara iso miber, santri tidak akan gumun. Leres. Miber kok ana wong dengkilmu iso miber, kinjeng iso miber blok. Nggih, ana wong mlaku nang ndur banyu, diwangi poso pati geni. Goblok. Wong mara Rembang niku nggodhek 5000 numpak perahu ora usah poso. Lha malah nek sing numpak kula dikei jajan kok. Nyuwun iki ora rekoso digawe-gawe. Wong poso wis jelas nang ngene. Warane Kanjeng Nabi wong. Pramula ajarane niku bersifat manusiawi. Poso nak sahur mepet subuh, leres. Gen ora ngleh tenanan. Maghrib langsung kon buka. Nak perlu asar wis gendong jligen es teh. Ora kok malah maghrib dikon marotua cong buka kula sholat riyin. Wah marotuane cerdas bocah iki kok mesti ngimpingi sertifikat bocah iki. Rak ngoten ya. Nggih. Wong golek sing gampang kaya gampang dong ngel-ngel. Wong kaji yo nak mampu. Kok malah kaji golek dana talangan ten kitab napa? Malah buri-buri malah no kredit umrah ku bento neh ku. Umrah dibayari sik mulai asok. Bareng asok ora iso tukaran. Nut. Wong nekani kajatane dulur Islam kan ganjarane padha karo haji sak umrah. Umrah tuwa kula dengi. Ajeng berangkat kapundhut karek sedelok. Lho malah enak ora usah nglakoni kajine ketompo. Lho kok ngoten lah kaji amanat malah orang nglakoni dhewe. Enak pundi, Cek? Meneng, enak amanat pramila ndang mati ya. Maksudnya mboten ngoten nggih. Sedaya niku nak diwangsul noten ngene urusan agama sing dituntun kiai. Iki mergo sing liyane NU do banding-banding. Apik di manut kiai karo manut Kanjeng Nabi. Lho kowe kok geblek temen. Manut kiai niku sing perintah Kanjeng Nabi. Apa menangi kowe? Kula niki crita. Nggih, Kanjeng Nabi kagungan santri jenenge sahabat. Ora menangi sahabat tabiin. Mboten menangi atbai tabiin, ora menangi kiai. Kiai itu panggilan budaya ten ngene Indo. Indonesia, wong dalang diundang ki dalang ora ana sing ngamuk, nak kiai kok dirasani terus ae. Gumun aku. Kiai sugih ya dirasani. Kiai melarat. Rasane mobil elek kiai kok mobile mblekenek. Engko kiai bojone ayu ya dirasani. Kula dhisik ora rabi-rabi dirasani dikira ora payu. Bareng entuk bojo rong 20 lho kok entuk 6 lha aku poso. Poso wis suwe. Disiapno produkane rak wis pas lah aku sabar ngempetku ya suwe kok. Sampean gregas.